Ora lirik-lirik karo wong wedok liya. Oh iya. Aku lek nglirik ra tau, langsung menteleng aku. Ayo, karo nyawang nik. Ayo. Dumateng para lenggah, kula ngaturaken wilujeng lenggah. Wilujeng mirsani ringgit dalu punika, Pak, Bu. Mugi-mugi panjenengan sedaya pikantuk rejeki saking Allah Subhanahu wa taala. Yen besengot wingkung patut nyata jati kumak Lipur sawetara. Nyuwun larase pelok patete barang Mas Daryanto. Nadyan kala wau pepundhen paring dawuh waranggananipun mboten sah jumeneng ning dipun susul kalian Pak Kliwon. Mboten napa-napa Pak Dalang kados teng YouTube nika jumeneng. Oh nggih, siap. Nggih. Sendika dawuh. Ya, Kandheng sampeyan jumeneng mestine ya etikane waranggana ki amit sewu karo para lenggah. Kula nuwun kalian Pak Lurah Kliwon dhisik. Lan boten katalumpen dumateng para sesepuh ingkang kepareng lenggah Bu Kesi. Ayo matur sik. Injih Pak Dalang. Sugeng dalu Bapak-bapak, Ibu-ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun, alhamdulillah Pak Dalang. Pranyata priyayi wonten ing tanon mriki. Sambi dhuwur. Sambi dhuwur mriki saestu priyayi ingkang budaya Pak Dalang. Khususipun Bapak ingkang kagungan kersa inggih menika Pak Lurah Kliwon. Pak Lurah, dalu menika saestu kula lan kanca-kanca bungah ing manah Pak. Sampun panjenengan percaya, panjenengan timbali nglipur warga ageng wonten dalem mriki Mahargya Putra. Ngoten Pak Dalang. Saengga kula minangka wakilipun Karawitan Madangkara lan ugi Waranggana ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kunjuk dumateng Bapak Lurah Kliwon sekeluarga ingkang sampun mercaya bojo kula lan kanca-kanca nglipur keluarga ageng wonten ing mriki. Mugi-mugi Pak Lurah sekeluarga tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Keselamatan donya prapteng akhir. Amin. Mbak manten lan Kang Mas manten mugi-mugi dadosa pasangan ingkang sakinah mawadah warahmah ayem tentrem salaminya. Amin. Lan sampun kesupen Pak Lurah. Menawi taun ngajeng pun pikantuk putu lan rezekinipun lumintu sampun kesupen nanggap wayang malih nggih Pak Lurah. Wah, matur nuwun. Langsung ngene lho Pak. Pak Lurah langsung ngene. Oh iya, Pak Lurah lek kon wayangan sregep. Yen ora kleru panjenengane saben-saben kagungan kersa ning kene iki mesti wayangan. Ping 3 iki yen ora kleru Bu Gesi. Malah mantu ponakan wae tanggapne wayang kok. Ya Allah. Ha iya, kaya ngono kuwi jan luar biasa. Mula ya ora aneh ramoka sing jenenge piyayi wayangan ngene lak dana rasa. Maringi rejeki marang seniman dalang pengrawit karo sinden tukang son, tukang terop, tukang kuwade. Ha iya, terus apa kuwi jenenge sing kepareng bakul-bakul barang entuk rejeki lantarane Pak Lurah wayangan lan ugi nyenengake penggalih para sutresna budaya sing bengi iki kepareng rawuh. Mongko nuwun sewu sok-sok lho informasi sing tak tampa aku ning Sragen lak jarang Bu Kesi. Oh, menawa ning Sragen biasane sepi ora nek sing ndelok. Wong jagung bar nyumbang dahar badar kondur.
Ning nyatane bengi iki nyatane beda temenanan sangat istimewa tegese pancen warga masyarakat ing wewengkon Jengglong Sambi Dhuwur ini adalah penonton wayang yang hebat, penonton wayang sejati. Inilah sejatinya penonton wayang yang luar biasa. Mila tepuk tangan untuk penonton sedaya, para tamu ing lenggah. Ya, elok ngono kuwi. Nggih Pak Dalang, lan ugi salam sungkem hormat kula Bapak Dalang sesepuh wonten Sragen mriki. Nggih, Pak Sabar. Pak Sabar, nggih. Nyuwun pangestu bojo kula, Pak. Jenengan pangestoni wonten mriki nggih, Pak. Lan kula nuwun nderek titip. Heeh. Kok titipne sapa aku? Pak Sabar. Oh, alah. Tak titipke ben sampean dijogo, ora lirik-lirik karo wong wedok liya. Oh iya. Aku lek nglirik ra tau, langsung menteleng aku. Ayo, karo nyawang nik. Ayo. Nakal, mulai nakal. Ayo aturno, ngujiwat Bu Kesi. Ayo, kagem mempelai berdua luwih dhisik. Nah, sak bawanipun. Nggih, Pak Dalang. Iki melu-melu malah. Ya, Bu. Duh Mas Mus tikaning kejawi kula aturaken dumateng mempelai berdua ugi kula aturaken dumateng para sutresna ingkang kepareng monitor lumantar YouTube Kuntadi Channel. Wah iya, ing ngatasé mung awake dhewe tur ya kerep apa live streaming parantene sing mirsani bengi iki nganti 1200 pasang mata serentak. Ha iya. Kuwi lek rawuh nang kene wong 1200 iki dalem kene ora sedeng lho, Nduk. Ha iya. Matur nuwun kepareng tresnane dumateng Pak Lurah Kliwon. Lajeng Bu.
Nadyan to rada watuk, rada pilek parandene suarane isih ungkul Bukesi ya, Mak. Tenan, Nduk, tenan. Suarane apik. Nadyan to wis tengah umur parandene piyayine tetep cantik. Iya, Tur ya dusen. Ya, ayune lahir tekan batin. Ya, Wong kondang. Ya, Aku wis 1000 marem dadi siji kok, Nduk. Yen di bojo komplit kaya ngono kuwi arep neka-neka golek sing kaya apa. Ayo. Wis marem, wis tenan, Nduk. Ya Allah, ya Allah. Ayo, kuwi tenan. Pokoke Bukesi gen seneng. Ayo. Ayo. Pak. Apa? Aja kaya ngono. Diguyu para tamu ingkang sami mirsani kabeh guyu awake dhewe, terutama guyu ning aku. Pak Dalang Cahya ki tenan apa mung guyon. Pramila mengkaten kula seksekne kalih warga masyarakat Jenggelong mriki, Pak. Kula seksekne bilih bojo kula niku bakale insyaallah calone setia kalih kula ngantos kaken-kaken inen-inen Pak nggih, Pak nggih. Nyuwun pangestu panjenengan. Ewadene kok krungu mak sruwing ning Jenggelong Pak Dalang Cahya kun tadi kok duwe demenan awas. Ngopo? Tak ketok pendeke. Ora usah aneh-aneh ngono lho. Wong anak-anak ya wis papat, arep neka-neka golek sing kaya apa. Tur ya sampe nyawang aku lak ya wis ngerti to, ala tanpa rupa aku ya anake mubalek, bapake ya haji, ya to. Lah iya. Tur ya lagak lakon lagianku ing saben dina sampean ya hafal. Kapan to aku njaraki wong wedok liya yen ana sampean? Ra tau Bukesi, yakin. Ya Allah, tiwas Ya aku Allah to, ra tau. Ya, makasih. Tiwas aku seneng, aku mak gelek. Ayo. Mbeke aku ra melu mbeke njarake cah wedok liya to. Ya ngono ki nggih bumbu, nggih bumbu. Tegese bumbu ki lho ora sepenuhnya, sing penting tetep sego karo jangane. Bumbu ki ora penting ngono kuwi. Pancen godane telung perkara iku sing abot kuwi ya pertama harta tahta, sing abot iku pancen godaning wanita. Yen harta ngono sampean aku ra maido sapa-apa duwe. Tahta ya dadi dosen. Wanita yen dalang kondang kuwi racake bojone iki ora mung siji loro Pak Dalang. Terus piye? Luweh. Nah ya kuwi sing abot. Lah mak karepmu piye? Kok kongkonmu piye karepmu ki? Ya aja Pak. Eling anakmu wis papat. Ha iya. Nyawang anak-anake kaya ngono kuwi aku wis marem banget. Ha iya, Cah loro, cah kembar dampit takjak, alhamdulillah sirku ben delok wayang malah wis turu. Ha iya. Ha iya, kewareken tengkleng pisan. Ha iya. Yo aturno langgame Bukesi, katur mempelai berdua. Ya, mangga.
Matur sembah nuwun Bu Kesi. Batuk pilek. Oh, watuk pilek. Iki pancen lagi usum kok, Nduk. Nggih. Watuk pilek. Sing pilek endi? Irunge apa metune kok irung apa kolambe kan ana to sing ngono dadak metu kolambe iki ana. Irunge, Pak. Irunge ya. Nggih. Layak sik rada bindeng suaramu. Nggih. Wis diobati? Sampun. Oh iya, wis istirahat. Sampun, Pak. Mula ya yen tanggapan kon lereni lereno ya. Nggih. Lek renangi golek wektu sing pas renek tanggapan, longgarno ruwenang paribasane karo gaya apa wae monggo. Ayo, Wong kon leren malah slulup. Ayo, Wis ora apa-apa, mak pancen bocah semono ki lagi seneng-senenge. Ora apa-apa. Yo, ripalungguhan iki sampean dikangeni karo penggemarmu kabeh. Nggih tamba kangen sampean nembang sing apik. Nggih, Ya, Pak. Ora perlu angel-angel. Tetep gandengi nggone piyayi mantenan aturna ya kuwi kadung tresna sak bawane. Nah, Nggih. coba tak rungokke suaramu isih bindeng apa ora? Ya, bawane karyane ibumu Sukesi ya. Nggih. Nggih, aturna karo para lenggah. Ayo arep matur piye karo para lenggah kabeh iki? Ayo. Dumateng para lenggah, kula ngaturaken wilujeng lenggah. Wilujeng mirsani ringgit dalu punika, Pak, Bu. Mugi-mugi panjenengan sedaya pikantuk rejeki saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Sampun. Oh iya, apik. Ya, dumateng para lenggah, monggo kula dherekaken lenggah ingkang sekeca. Ya. Apik. Ya pancen bocah. Mula lek kelu Nduk, sampean pas ana resepsi pernikahan lek ana pambiyawara, ana pasrah temanten, nampa temanten ngono wae gatekno. Lah mesti kuwi ukarane, sastrane, basane mesti apik-apik temenanan. Nah, ngene kena nggih sinau, nggih pancatan diapalke terus ngene iki iso diaturake pas sampean nyinden ngene iki ya. Nggih. Nggih, yo. Bawane kadung tresna coba kaya apa? Yo. Rinasa sayang lela wawayangan kang angreridu hati yen kelingan duh selagamu hatiku tan kuwawa pamikirku tan jemu tumanam kalbu rasaku
tau jagung ngene wong manten ngono tau nduk jagung. Becek. Nate. Nah, ngono sosok yen ana lambang-lambang ana kono ki sosok ngene mundhuta nyuwuna prisa karo piyai sepuh. Ngopo kok wong mantenan dadak ngangge kembar mayang ngono kae. Wis pirsa maknane? Dereng, Pak. Nah, kuwi doa. Ngopo kok piyai rabi mesti nganggo kembar mayang, men kembar rasane, kembar atine, manten wadon tresna karo sing kakung tresna karo sing wadon, mula kembar. Hah, mayang iki apa to, Nduk? Mayange kembang jambe. Jambe iki pirangane wit-witan sing ora ngepang nang ngendi-ngendi. Lah, kanthi panyuwunan muga-muga temanten kekalih katresnane ora ngepang tekan ngendi-ngendi, ngono. Nggih, Pak. Iya, kok dipasang janur kuning. Nah, janur ki nur ki cahya sorot, muga-muga sorot katresnane sing kakung marang sing putri temanten kekalih kala wau. Ya. Kuning apa kok warnane kuning-kuning ki emas, muga-muga bisa nggawa keluarga ingkang kebak berkah kebak keemasan ngono kuwi. Janur kuning apa kok dipasang blenduk, tujuane manten wedok bendang. Lah ngono kuwi, dadi kudu disinau ngono kuwi jeng. Nggih. Jengumi ngono lho. Nggih, Pak. Iya. Perlu disinau ya, Mak. Mergo yen ora ngerti sok-sok iki ngopo mau kembar mayang, ngopo ngangge pitik jago, ngopo dadak ngangge janur kuning. Mergo ora ngerti. Janjane yen prisa ki penuh dengan doa, tujuane apik. Iya, ngono ya, Mak. Mergo yen piyai Jawa ki ora mloho ngono, Nduk. Ning mesti nyampar pikulih utawa medang miring. Ya, nganggo lambang-lambang utawa pralambita. Bener ngono kuwi. Ya. Ya Nduk, Umi kadung tresna katur dumateng Umi Mania ingkang kepareng mirsani wonten YouTube lan ugi ingkang kepareng lenggah wonten ing mriki. Monggo sugeng midhangetaken. Ya. Lamat wus katon tejane yen Yeah.